lanang nyambut gawe das des bras nukoke anak bunda kae anak itu kok pit motor ngedunke pit motor ora kaya sampean mun ngedunke kathok-kathok masyaallah selana mung meneh ya mengko muga-muga iso kapan muga-muga iso ora padol kathokmu po alah ya engko mbok menawa isine barang payu kula niki nek masalah ati ki cok ronto-ronto kula ndak sing apa. Kadang-kadang kula niku seneng banget ndeloke wong wadon ibu-ibu do pengajian rono rene ki seneng, Bu. Wis jilbabe apik, klambine gamis, nggawa tas cilik. Alah. Seneng banget kula niku. Ning kadang-kadang prihatine kula. Iya ya ngajine mono rono rene. Nang kono mangkat nang kene mangkat ora tau telat ning karo sing lanang kok galake kok kethek angkrem. Mulane deling-eling lebar ngaji atine ditata ya Bu ya. Cocok. Matuk. Sip. Kula gadah lagune lho ya yu. Niki lagune tak damelake saka Jawa Baratan. Tombo ati akang limang warnane lagunane meneh ke apa ke menungso ora mangap kaya kowe iki jawab to yem limang warnane ya mengko kok ya tombo ati tak baleni akang limang warnane ya apik jane ngono kaya mak lampir maca Quran angen-angen sak maknane ping pindhone salat wengi lakonana ing dalune wong kang saleh kumpulana ngono udan bubar yuk Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin patus ge nadama tinggal mila isolatan daimatan ditawami mulkilahi Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin ngadakama ingil mila isolatan la iman rene Allah tambati iku lima ning warnane maca Quran angen-angen sak manane maju mriki Bu deleke mriki lho ning pindhone salat wengi lakonana ning dalune wong kang saleh kumpulana Allah wa maulana Muhammadin mila isolatan taimatan bitawami satu kali lagi ing papate mikir wangi ingkang suwe ing limane watangera luwe hana salah siji sapa
bisa anglakoni ing Allah dongane den sembadani Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin nada sama ingil mila isolatan daimatan bitawami mul ilahi sallu ala Nabi Muhammad apine didandani ya iki berkah udan muga-muga atine do memes Allahumma mula deling-eling urip teng alam donya nderek tindak lampai Rasulullah ayo atine do ditandani ngoten nggih Bu nggih muga-muga saged nindakake Allahumma Aqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi bacalah itu Al-Qur'an barang siapa yang gemar membaca Al-Qur'an Qur'an akan hadir untuk menjadi penolong Allahumma amin yo Bu yo saiki jajal do ndonga bareng-bareng tiru kula nggih nyuwun karo Gusti Allah bismillahirrahmanirrahim diridoni dening Allah dijaga malaikat papat pinayungan para nabi lan para rasul ya Allah ya Allah ya Allah ya Rahman ya Rahim muga-muga udan iki dados udan barokah amin lan muga-muga jawae udan niki ndadosaken wasilah tetanduran paringono lemu wowoan paringono do Allah amin ya Allah demi hakipun kekasih panjenengan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dinten niki nyuwun dipun paringi tingkas amin Bapak Ibu rahimakumullah pun kalau tak nuwen kopi riyen nggih niki kopi ini kok tambah kebek to wis kenang banyu udan po ya ora apa-apa Bapak Ibu rahimakumullah sesudah adanya awak dewe dandani ati ternyata Isra dan Mi'raj menuntun kita semua agar awak dewe ngerti kalih Gusti Allah nggih mboten ngertos kalih sinten Bu Gusti Allah menungso niku Bu kathah sakniki urip teng alam donya sing kadang wis ora eling karo Gusti Allah nggih napa mboten ya iya temenan wong pancen wis tekan titi mangsane nggih mboten mula nggo do selawatan nggih sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuk sallallahu ala Muhammad sallallahu
nuri anta samsun anta badrun anta nuru fauqa nuri anta iksiru wa ghani anta misbahus suduri. Go sholawat kali udan go. Yes. Sallallahu ala Muhammad. Ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Isra Mi'raj sejarah kramat sopone iman uripe bakal nikmat. Isra Mi'raj sejarah kramat sapa ra iman besuke bakal den laknat. Isra Mi'raj iku sejarah kramat. Ayo do iman uripe supaya nikmat. Sholawat sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Satu kali lagi. Ya Allah, hamba memohon ampunanmu dari segala dosaku. Ya Allah, hamba meminta rahmatmu kau curahkan untuk hambamu. Masyarakat yang berada di Indonesia, hambamu pula yang berada dalam dunia. Sallallahu alaihi Satu kali lagi doa mohon terang. Ya Allah, berikan sore ini agar supaya terang dalam posisi ini. Hati hamba memohon dengan sang mulia, berikanlah banyak rizki umur yang panjang. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matur nuwun ya Allah. Aku loyo isin no mosok Kiai Kondang kok nudan ra iso ndonga tenan. Makan malu, guys. Oh,
Saipul ki dongane ra mandi. Genah udane ra leren. Alah kok lho ya bener ya ngepasi ya bener. Kok ora percaya wae jajal. Jajal kae Mas Uji muni awah kader ngepasi. Yo bali wae yo. Wis musim kukut kabeh, kukut. Wis kukut leren. Wong kene ora percaya kok. Alah ngepasi. Ora paham ling ngene kae mau apa? Ora cocok para gathok iki. Jebule nang para andonge mungsuh kabeh. Bu. Wis terusake sawise iso nata ati, Isra Mi'raj niki yang terpenting adalah oleh-olehnya. Nggih mboten? Mula apa wae yang dinamakan oleh-oleh. Niku pancen istimewa. Nggih napa mboten? Mula deling-eling Bu. Oleh-oleh niku istimewa. Mula nek sing lanang gek tindakan, kuwi jenengan kudu njaluk oleh-oleh yang istimewa. Iya ora? Apa oleh-oleh yang istimewa? Ku tak mau dan meminta yang istimewa terkecuali hanya iman dan setia. Setia. Saiki ki wong lanang ya longkon. Iya ta, Bu? Mulane kula tak wis aku ora rebukan nek aku gak. Ndak senjata makan tuan. Ora. Kaya ngerti ya. Ngene Bu, ora semang ngomong setia. Ndak malah setia budi. Oleh-oleh Kanjeng Nabi niku nalika Isra Mi'raj tiada lain adalah salat 5 waktu. Niku demut-demut Bu. Paham nggih? Innas sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Sesungguhnya salat bagi orang mukmin sebuah kewajiban dan catatan yang wajib dilaksanakan di dalam waktu yang sudah ditertentukan. Eling-eling lho ya. Dhewe iki wong Islam mboten sah aneh-aneh Bu. Pokok siji iso njaga ati. Cocok? Loro nindakake salat syukur bagi berjamaah. Niku masjid nang musala. Musala mon gedene kaya ngono ya. Niki musala para Andawa niki mestine ana sing adzan jamaah langsung gerutuk ngene nggih Bu nggih. Para Andawa kok dilawan. Begitu ana adzan Allahu Akbar jamaah long gerutuk loro. Wis ora karo-karuan. Geruduk kok loro kowe mungkin geruduk-geruduk. Mula monggo sing cepak musala ya salat nangmu salat. Sing cepak teng masjid ya nderek salat teng masjid. Soalnya nuwun sewu Bu. Kalau kita melihat tentang pembangunan fisik tempat ibadah, soalnya kini ku the best of the best. Ora ana musala sing panggung kaya mbiyen. Gini mboten? Apik kabeh masjid yo apik, musala yo apik. Ning sing perlu dipikirke jamaahe. Leres mboten? Biyen lho Kang, musala ora apik ning akeh nom-noman sing gelem turu nang musala. Bar ndelok wayang ngono kembengen turu nang musala. Karo bar ndelok ndolala kembengen yo turu nang musala. Ra ketang karo nyolong jeruk, nyolong jambu. Dadi jaman biyen kok akeh maling-maling turu nang musala, temenan Pak De. Maling jeruk, maling jambu, masyaallah. Ning kuwi iki ora didol lho ya. Mung didahar nggih mboten? Temenan mengko anggere subuh ditendang Mbah Yai tangi subuhan nonton dolalak ora do subuhan nonton pentol lah subuhan ana sing melu subuhan ana sing pindah nang isor beduk anggere sing pindah nang isor beduk esuk omong kancane edan bro mambeng aku dilih jin padahal ki ngelih dhewe ning ora krasa saiki ngendirane jim gelem ngontong-ngontong maling jambu ngene menen
Niki monggo kita kembalikan seperti dulu. Ayo salate dipun lakoni nggih mboten. Lho saniki niku winganan no kabar ngeri Bu. Kabar ngeri. Malaikat ke sakniki do kecewa. Ngeri ora ngoten niku. Setiap dina Jumat kados wingi niku lak kabeh masjid do maca Quran niku. Dina Jumat niku lagune yo apik-apik, ana sing lagu ngeten iki lho, kaya Muammar. Dali'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah. Apik to? Malaikat medun Bu. Arep nyateti wong maca Quran jebule barang didelok karo malaikat sing maca flash disk. Temenan MP3. Mula deling-eling ayo oleh-oleh Isra Mi'raj siji Kanjeng Nabi ndandani ati dhewe ya melu, loro Kanjeng Nabi nampa dawuh salat sak umate 5 wektu ya dhewe nindakake. Pun mboten sah aneh-aneh. Tetep arep kaya ngapa repote salat dipun lampahi. Cocok? Nah, kula ki njuk kelingan Bu. Saiki ki menungso ki do nglakoni lagu pangkur. Ngertos pangkur? Niki lagune ngeten iki. Zaman maju ada suarane pancen. Niki ora masalah salone ya kiyaine barang kok cerewet. Akeh wong lakone kliru. Zaman maju ki akeh wong lakone padha kliru Bu. Lanjut klirune nang ndi Dik Saipul? Ya iki terusane. Durusi senenge ati. Manungsa padha ndurusi karo senenge ati. Ngeri tenan lho. Nyambut gawe terus ngasih lali ngibadahi wonten mboten? Wonge teko kae nang kon salon kae do ngadeg-ngadeg kae papat kae udat-udut kae mikir donya ngasih lali ahe durusi senenge ati sak temah dok lali mati ana donya ati-ati lan waspada eling-eling nang alam donya sing ati-ati karo waspada cocok ngeten men boten jenengan boten mumet muter-muter. Urip teng alam donya niku jane simpel. Siji, wayahe ngibadah ya ngibadah, wayahe nyambut gawe ya nyambut gawe. Mangsane rukun sanak ya rukun sanak. Oh, cocok. Mangsane ndekem merem ya meremo. Ora mangsane bengi tanggane merem malah mlaku-mlaku nguntul rondo. Ana apa ora? Wonge teko nang panggung jas-jasan lah apik Kang ngono kuwi apik ngono kuwi Kang apik to wong do meremah kluyuran ngawur wis apa deke deke aja kaya ngono deke nyong ya ora bukan ngawur deke. Masa bojone tanggane disosor denge. Wong kaya ngono denge. Wah, iki rusak salone bukan. Ajur Pak Mas salone Pak. Tak tukune kene. Kumpulke mangkelake denge. Semoga-moga awak dhewe iso nata. Ya Bu ya. Mula deling-eling lho urip kowe do nata ati cepak karo pangeran. Yo dados eling pangeran Slendro Songo dados Tun Markonah Sutinah Pariem do nyanyi ora do gambleh tok iki bali bayaran mun ora iso nyanyi potong 50-50 engko nek iso nyanyi tak tumbaske soto nang
kon rest area silir. Iya, cah siji tak tukok karo mangkok, sing siji dimam, sing siji nggo raup. Sera karo-karuan kok anggere do merem kabeh gere tak delamaki. Diperes-peres Mas Puji. Eling pengiran. Nang lir Kangyo Jaladri. Muga-muga kabeh tinandur sarwa subur dina sarwa tinungku. Amin. Ayo eling ing pangeran. Pangkat iku nyata amung sampiran. Bondo iku titipan, nyawa iku gadohan. Pungkasane mati. Udan maning. Iki ki danjange para Andawa nek dilagokke Jawa mesti nganake udan. Soale masalahe sing luput panitia. Ora ana sajene, ora ana degane. Iki kan repot iki masalah iki panitia iki goblok tenan kok ya. Wah, wis ora karo-karuan. Piye to, Kang? Mosok ora ana degane ayo udan terus. Parah iki parah iki. Wis ora apa-apa, semoga-moga pinaringan jembar rezekine. Allahumma siji salat nggih Bu nggih. Pemudane rungokno. Udan yang ngejen mangkel gitu. Matur nuwun Gusti. Jenengan mirang kula. Mong ora pancen dongane kula ki ora patek mandi. Ning iki mandi meneh kok, Bre. Wis. Ya kabeh iki paringi Gusti Allah gena mau jare ling ngomong apa? Ngepasi ngono dhek ya salah bukan dhek. Wong dhek ya ora percaya karo kiyaine dhek. Nyong ya akhirnya rusak. Ya wis ora apa-apa. Tenang wae, udane alon-alon. Pun nggih pemudane ayo musolane do topeni, nggih mboten? Iyalah, pemuda kita bentuk BKM, Badan Kemakmuran Masjid, Kemakmuran Musola. Pemuda kita bentuk IRMAS, Ikatan Remaja Masjid, Remaja Musola. Cocok mboten? Paling ora zaman saniki sing adan sing nom ora sing sepuh wae, Mas. Paling ora nek adan sing nom niku lak lumayan nggih Bu nggih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Indosiar. Cakep. Luar biasa. Nek nggen kula sing dituru mboten Indosiar Bu, RCTI. Nek biyen Trans 7 ning wis ra seneng karo Trans 7. Wong wis ngece kok.
Sing ditiru iki RCTI. Allahu Akbar Allahu Akbar. Saipul. Oh, udan maning. Angger udan iki salahke kiai ini, Cek. Cepet kan. Mbok ora mang teko wae ngapa sampean? Angger udan kan bengoki weh. Kayak sepisan jiak kene. Semoga-moga ya Bu ya. Iki adan para Andawa ya dhewe. Modele lagune nek para Andawa ki lurus kepenak, Mbak. Modele ngene. Allahu Akbar Allahu Akbar. Andawa. Nah temenan ya. Ngono bare nggo pujian astagfirullah Rabbal Barah. Karo watuk. Kiyane ranggal teko celukake Pak Tarom. Pak Tarom. Lek cepet dunggahi. Selak ketip ki lho. Muga-muga. Malah sing nom-nom do monggo topene masjid iki Bu nggih. Nah apa meneh ki meh arep poso Ramadan. Sing gugah sahur sing nom masing nom. Gugah sahur kok wong tuwa jam 3 bengi ayo kaya kucing kerah. Awa. Ewo. Haur. Kok ngece kenyataan kok ngece. Sing nom yo minggat wae. Ya sing nom ya do wedi manano. Cah cilik-cilik mah nyakep makne ono apa, Mak? Moyo. Wis lah yo nyang wetenge loro. Iki malaikat jare milu gempung setan Saipul. Matur nuwun ya Allah. Ana malaikat kok milu gempung. Mula udan meneh. Mulane deling-eling sing nom gugah sahur ya Mas. Nek cah nom ki lak cetha, bapak-bapak, ibu-ibu, sudah jam 3. Sahur. Cetha ora? Haur. Ning kula gumun lho. Karo cah nom-nom lho, Mbak. Mbok tari basane gugah sahur karo guyone tetep nyenengake. Raketan rada mbedhedhegake. Lho kadang ngono to, cah nom gugah sahur ning lagune kok banci. Sahur guys, sahur. Mulane ya, muga-muga do salate dipun tindakake. Pun wis teko gawe sing seneng yo yo. Iyalah wis teko karo dangdutan campur sari selawatan. Yo iki campur sarinan iki yo. Ayo wis kono udan meneh ya luweh kono. Oh! Toh anggar campur sari nang udane kedung dawa yakin janyange ngeri lho iki lho. Jajal. Saben bengi. Waduh. Nyawang konang. Sahur guys, rondo-rondo. Iya. Oh, wis to. Iki kasih apa guyon to ya? Iya, Mam. Iki mengko bali lho sing alah, Saipul iki wis gemblung. Ora ngasih malah guyon. Iya, Mam aja. Yo terus aku ya. Yang wetenge lara wis ana. Kembang wae. Kembang wae. Ngono ayo to. Nyong mungsuhe akeh banget to pisan.
Kowe tak tegek kowe. Ora mirang-mirangake. Kowe mesti kelingan mambengi to. Udah kita lupakan yang tadi malam. Ngono kena wis ngene ora sida ngono, Pak. Anjir. Ayo. Ya ora melu-melu ah. Aganta. Wis to. Ra iso iki. Remuk to, Bu? Astaga. Jenenge ngene-ngene sing sah. Ayo karangan ngaji nek napa nyindeni utawa kali Kiai Bagus ki pancen aurane gedhe. Sing mesti iki aura mistik iki gedhe. Iki tenanan iki, Pak. Ribawane iki angker. Temenan. Yo, kembang wae. Kembang gunung tisu kok cilik. Tisu makan. Yo terus ki, Dik. Mas wis wetenge lara e. Kok keriki ya, Dik ya? Keriki nang ngene. Nggih. Keliki nang kali karung. Bodol. Wong kula ki mboten ngulama, mboten ngalim, ora kiai mung kiya-kiya karo kiyu-kiyu. Sasake aku. Yo. pacitan sarwe diparingi pacaping gunung leren tenan ya. Tadi kayak ngrungokake ke malaikat ya melu ngaji. Ngawur. Mbok wis ta yo aku lara. Panas udan ayo. Rombongane remuk-remuk nang mriki seneng. Wis men bodol sisan ra apa-apa. Remuk sisan. Edan ngundang ya edan tenan. Cacal. Wis pokoke dadi lah karo marang dhewe boleh balak kabeh. Nyong kan balane marang dawa. Yo. Panas udan ngono. Panas udan. Ayo. Udan panas saling-aling. caping gunung la Ini mesti ana sing kayak mikir. Nyanyi lek karo guyon. Alah cidor ra urusan. Ya manyen isane mung nyanyi kok cerewet. Kok ngene laris ora karo-karuan. Iki engko bengi nang Semarang. Temenan engko bengi nang Semarang, esuk nang Sumatera. Nang Bangko Israel. Ora. Kowe pengen aku modar po. Kamu nang Israel ki nalarmu yo kepriye? Kowe sing kepengin ngene modar ngono. Nek aku mati yo kepriye sapa sing ngopeni ki barang iso. Boyo rumangsane winginane njaluk kasur barang ae. Allah. Wong kocok kaya ngono. Wah, iya gawe tak ngono ya to. Lho Mas iki kasure ditukoki kasur kapuk. Ayo pasar kapuk wong asli saka Kali Karung ya apik cerewet.
Ya serah ramang rewel. Paling penting anggar siri lah wis rampung. Kok lebih nak men di penjara. Ayo Indonesia yang entek wonge di penjara. Ya lah langsung ya. Ramang serewet. Dados ayo padha salat kanggo sakmo ning akhirat pitulas rakaat linawan jawab sing temenanan sing apik. Apik panjenengan. Wong Islam sedaya ajaler satri enom lan tua. Ayo nindake salat lima. Awas kanggo dawuhe agama. Bab salat nomor kalih ya Bu ya. Setunggal wau kandha nata atine, sing nomor loro nek ayo salate dilakoni. Nomor 3 pun sejarah Isra dan Mi'raj adalah menuntun kita semua agar awak dhewe iki eling karo para arwah-arwahe. Lah kok ngaten Dik Saipul? Nggih. Sebab nalika Isra Mi'raj pengajian urung rampung wis padha bubar. Minggat kae papat kae sing lunga keplok-keplok bareng ya. Semangkel gitu. Pun nak sekedap meneh mawon nggih Bu nggih. Pun aja geri bubar tenan lho wis meh jam 1 barang. Pun iki sing terakhir. Sebab nalika Kanjeng Nabi Isra lan Mi'raj niku pinanggih kalih para pepunden-pepundane. Artine napa? Pinanggih karo para nabi-nabi lan rasul. Paham nggih? Juk napa? Awak dhewe urip nang alam donya niki kon eling karo pepundene. Sing jenengane arwah niki walaupun sudah sedo beberapa ratus ribu tahun
arwah niki mboten seda mung pindah alam. Nggih napa mboten? Mula dieling-eling Bu. Uripe kala-kala do ziarah nang makam mbahe. Jenengan ki nalare ki ora cetha. Nek ziarah nang Wali Songo rono-rono do sening. Ning nang nggon makame mbahe dhewe ora tau ditekani. Wong kok kaya ngono. Wong ya teka. Teka genah metutuk melu ngaji nang ngarepan kuwi apa? Sasireng. Angger muni ziarah ya kono monggo mboten napa-napa. Ziarah teng Wali Songo nggih sae. Nggih mboten? Ning wali-wali Dayak iki kudu tiliki. Wong kadang-kadang nuwun sewu ziarah rono-rono, ziarah nang nggon makame wong tuane dhewe kok mung angger arep bodho karo nggawa kembang 10.000. Kuwi no sinetron. Syukur-syukur kemis sore makame Mbah Tilik ana. Nggih mboten? Anak putu-putu do dijak mung angges tekan nggon makame Mbah do renteng-renteng nang kijing njuk foto bareng-bareng. Selfie. Damel status ziarah, guys. Eleh mepretane. Wong kok mentelan. Ziarah, guys. Iya, guys. Ya. Lah nek kemis sore niku udan, ayo jemuah enjang. Nggih mboten? Jemuah enjang kok udan, jemuah sore nek udan ya ora apa-apa rasane. Ramang parane sisan ora. Ning temenan nggih mboten, Bu? Mula wong urip niku nuwun sewu. Lah saniki kula tak takon. Kula niku saged mresani, Bu. Niki khusus wong lanang-lanang niku aja do goroh, ndak dosa. Nggih mboten? Jenengan macul Tegal, macul sawah niku ya tesih warisan. Nggih mboten? Wong jenengan iki ketoke modele pewaris ora perintis. Oh temenan. Kula rong percaya nek jenengan iso tuku sawah dhewek. Alah. Nek adol percaya. Nggih mboten? Nggih omah-omah niki mawon lho presani gajal. Omah-omah niki lho. Niki omah-omah para Andawa niki pekarangane gedhi-gedhi, omahe gedhi-gedhi. Niku mertandake pekarangane wae warisan lho. Nek omah kuwi nek sing ora warisan kuwi tenan, Dik. Kuwi cilik-cilik kae lho. Cilik-cilik, cete padha, renteng-renteng. Kuwi ora warisan, ning cicilan. Sok kapan-kapan tak tumbaske setunggal. Nggih, tenang insyaallah, insyaallah. Iki ora mot nek iki ora mot. Kae wae, nyong saiki wis ora karo kowe kok wis pindah. Hatiku sudah pindah. Pindah alam. Aja buka HP aku. Setan mengenang kok. Permirang-mirang iki kiyaine. Wah, ayo. Nggih to, Bu? Temenan. Mula awake dhewe kudu eling, ngono lho. Wong urip nang alam donya awak dhewe kabeh gen ngenggoni warisane wong tuwa. Kok kadang ora eling karo wong tuane, ora eling karo mbah-mbahne. Niku lak lucu nggih mboten? Mula dieling-eling lho, Bu. Niki sifate mung nelekake, nggih, Bu. Lela ledong. Nah, jam 1 pisan. Kilek donga lebar niki. Cocok? Bar donga njuk hitung-hitungan karo panitia. Pencairan dana sosial. Kena gawe royal. Anak Sito buta lurusake. Kata-kata royal kuwi iki werna-werna. Ya royal nggo gawe tuku kitab ya kena. Royal nggo gawe rondo ya. Wis begini sedekah cerewet ra. Anak lagi yakin ramu ini. Anak lanang nandur jagung. Cilik ala cilik ngaji. Isu gede dadi wong agung. Cilik ala cilik ngaji. Mesuk gede dadi wong agung. Sholli wa sallim
iman ala amat salli wa sallim iman ala amana wal ali wal ashabi wal ali wal ashabi saben malam Jumat ahli kubur tilek omah ngarep-arep banget waca Quran sakali saben malam Jumat ahli kubur tilek omah ngarep-arep banget waca Quran sakalimat arep banget wacana Quran sakalimat sholli wa sallimna iman ala amana sholli wa sallimna iman ala amana wal ali memang kodwah kebangetan teman anak kulan putuku apa ora isin macul tegal warisanku kebangetan teman anak kulan omah ing pekaranganku apa ora riko bangun omah ing pekaranganku sholli wa sallimna iman ala rungokno Kang iki kate mayit lamun aku bisa mulih ing alam donya bakal tak dol kabeh tegal sawah sing isih ana lamun aku bisa mireng Bu mulih ing Wonosaba bakal tak dol kabeh pekarangan sing isih ana duwite tak sangoke kabeh karo Kiai Saiful Widodo ya iman ala amata sholli wa sallim iman ala wal asha memang qad wahada sallu ala nabi Muhammad niki tetep perlu tak baleni kok ndak bareng ngomong ngoe mong guyon ngajine ra pantrongan Bu intine urip nang alam donya niku siji kon dandani awas lho ya tenan ya dandani atine sing apik ngono mula kala-kala lambe barake gawe maca selawat ngono lho ya oh maca Quran jarine kuwur kon maca selawat ngakune wis telat nek ngaji ngono ngantuk nang ngarepe kiai temenan lho kala-kala gawe maca Quran nggih mboten aja njuk kon maca Quran jarine kuwur kon maca selawat jarine telat
boro-boro jare nglakoni dosa kon maca setipar ya ora. Istighfar. Ora tau mangkat nek maca tanggane kok khusyuk. Ana apa ora? Kowe sing sok glendeng wong lanang utawa wong wedok gajal. Ya wedok. Sing cok glendeng wong lanang wong wedok. Wedok. Ora Bu, tenan. Wong lanang longko glendeng. Wong lanang niku ngene Bu, tak tuduh nggih. Ora rasan-rasan. Niku ki nek ngumpul paling mung do adu mbako. Ngerokok-ngerokok karo ngopi-ngopi. Ngono lho ya. Karo ndongengke gawean. Ora, ning pancen jujur nek rada wis suwi kae ndongengke rondo pancen. Ning nek wis suwi. Nek wis suwi. Ngono, ana ngomong wah kae apik kae. Rondo kae apik wong kae ditinggal mati, ngono. Anake cilik-cilik. Wong dopeni akeh ganjarane Kang. Apa? Hooh. Nah. Lanjut sing siji ngomong, apik apa? Guna sing lanang le mati ki le ngenes. Hah? Ora sida apik. Mangkelake dan lane atine ditata. Ya Bu ya. Pun atine ditata sing apik. Soale kula samar lho, ibu-ibu para Andawa niki kok nuwun sewu lambene tipis-tipis ngene lho. Ya seksi apa? Ibu-ibu mberan iki nek lambene tipis-tipis nyamari lho. Kena titeni lho Kang. Wong wadon iki nek lambene tipis ki cerewete setengah mudar. Alah yakin. Mula anggere ngumpul wong 5 kuwi ramene ngungkuli wong sekecamatan. Wong wadon ki tenan Mas. Alah. Mulane yo. Lho, wong wadon kan ngumpul wong 5, sapa wae wong 5? Ya kuwi, Yutun, Mbak Sri, Nur, Siti, Mbak Tuti. Lah, provokatore Mbak Yati. Nek wong wadon tenan, nek sing lambene kandel pancen mboten. Menan wong wadon niku nek lambene kandel, pipine mentruk-mentruk, awake gemoy. Lah. Pancen wis. Nek kuwi mantep tenan kuwi. Ora cerewet ning dua blege ra karo-karo. Mulane pun ditata sing nomor 2 nindakake salat gangsal dal. Lah sing nomor 3 awak dhewe niku deling-eling, kudu eling karo arwah-arwahe. Nggih mboten? Mulane wong jaman biyen niku lho Bu, macul sawah dipanduri pari panen saiki tekan panen ngisuk. Nggih mboten? Nu jaman biyen berkah. Sebab napa wong jaman biyen ora ninggalke karo pepundhene. Saiki nandur pari panen tekan panen ngarepe aja meneh kok parine halah merangi wis bubar. Lemah wis bubar itu. Ngono, lemah wis bubar ya. Terus didol kena payah ya. Wis go rebutan nganu kabeh kuwi anak-anake. Nah mulane niki yuk sing terakhir urip nang alam apa kuwi? Alam putrane sapa to? Sing terakhir urip nang alam donya sing penting rukun karo sepadha-padha. Nggih mboten? Iyalah arep beda-beda ora apa-apa yo. Islam dhewe kena organisasine ya. Anak NU, anak Muhammadiyah. Cari ana Islam Kejawen. Ana meneh Dharma Gandul. Hal malah saiki ana gandule Dharma barang to. Kuwi wis teko sing rukun. NU ya sing apik karo Muhammadiyah, Muhammadiyah sing rukun karo wong NU. Masalah salat subuh nganggo kunut kuwi intine sunnah. Nganggo kunut ya apik, ora nganggo kunut ya apik. Sing ora apik salat subuhan. Cocok. Pemeneh iki urip tetangga Bu. Ayo jenengan dadi wong nuwun sewu mberan gesang nang kedung apa iki para Andawa niku lak kadang ngurung ngerti maknane tangga to. Ayo apa tangga? Angel Bu, mula kudu ngasah ngilmu ngono lho. Arep kula ki tukang guyon ngilmune ngayal ki lho. Tangga. Tangga kuwi maknane ya nggotong ya ngrengga. Ora. Mula arep sugih kaya ngapa tetep butuhake
Tangga aja mentang-mentang dadi wong sugih karo tanggane ora akur. Lah, sok nek mati sapa sing gotong? Mangga dhewek. Kula deling-eling deke. Anggerane wong sugih ora apik karo tanggane, nggih nek mati men mangga dhewek. Ora mang dikubur. Edan mo. Sing duduk kuburan ya tanggane to yu. Sing mikul ya tang. Mulane ora ukur kertangga men, sok mayite men ngojek. Wong kok ngojek online. Lho ora ya Allah kok ya Allah. Wong genah sing mikul ya tanggane la ilaha illallah. Abot mundur la ilaha. Lah nek kaya ngene iki lemu ngene ora abot kok. Glondangke kalene pakake kirik lak wis. Rokok iki ong. Tanggane duwe gawe ya Jal. Duwe gawe mantoke anake pirang-pirang dina sing masak sapa tak takon. Nah, sing duwe mah metengkreng kok lebare ngitung amplop. Pinanganten carimbit lenggah dampar kencana ambior nggone lenggah pinanganten carimbit ngagem klambi busana pating glebyar. Tanggane nang paon marut tungkrut sapa bukan sing mirut tanggane bukan bengi arep beli aja beli wong esuk kegena mantene gasik kae kerupuk kurang urung digoreng kentang urung dirajang bengi ngantuk-ngantuk karo ngrajang kentang langsung dikum ndak biru-biru Jal. Sopo sing rajang kentang Gajal? Tanggane anggar aja kentange tanggan melu dirajang wae. Ngaturan ngono lho ya. Kentange tanggane dirajang. Nggon kiye ini barang jebluk. Nyo dirajang. Dicari salah tendang sisan. Wah, ya gurih kok ya. Pemene nggon kiai barokah yo. Ora karo-karuan, wis masalah wis ora genah. Mulane deling-eling ya Allah. Mulane ya Bu ya. Deling-eling ampun ngoten kuwi. Wong kuwi kudu rukun karo tanggane. Nggih mboten? Ana susahe tangga, ana senenge ditung dhewek. Nyong kuwi nuwun sewu Bu, awit cilik gurung pernah. Ayo Dek Kyai, kala-kala engko bengi mari nyong ngapa sih ngitungke amplop? Ora tahu. Kuwatir nguntet bukan. Nek ana remeke masang tratak ya tanggane, ya ora? Kula wis tau ngomong ngene to yu, nang kota tapi ana sing bengok, "Mboten, Gus. Sok kula nek ndek gawe arep nyelok gedung." Waduh. Ora nggo tratak, Kang. Ora. Asih masak, catering. Waduh. Ora butuh tangga berarti ora. Ning wong kula cah cerdas, tak jawab, "Oke. Duwe nganten nang gedung. Masak nyewa catering kabeh. Basan duwe duit, monggo." Ning nek ora ana sing teko sing arep mangan sapa. Akan ngono. Sayah lho mangan iki lho kaya ngono do ngeyel kandhane ora nggugu. Mulane sing rukun karo tanggane ya Bu ya. Yo Mas yo gaweke lagu sepisan maning lebare gara-gara wis rampung cair. Yuk gugur gunung cocok dados nggo lebare gara-gara apik iki soalé plak plak tung tung leng-lenging drias pasewakan agung masyarakat ana ing para Andawa ngawontenaken pengajian Isra lan Mi'raj muga-muga ngamal ditampa dening Gusti lah kene gugur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan rokan sate lan legawa kanggo mulyane negara papat enggal rampunge kolope sekontol baris
sekondol baris blak blak tak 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 nang lir kabyo jalatri apa kang wis dadi panemone urip Prajapada urip ning alam donya muga-muga tata titi tentrem ayo ayo tinandur sarwa syukur tinura sarwa tinungku amin blak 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 ayo kanca kene gugur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan karo kancane lilo lan legowo loro apa-apa maju yo lan ngolongake mesti enggal solo bisa kontol baris solo bisa kontol baris solo bisa kontol baris solo bisa kontol baris mugi tansah pinaring namaning Gusti Ngangurbaning jagat Mercapada sairing marang donga sepadha-padha gangsal menit meneh pas setengah kalih njuk do salat luhur ngoten nggih pancen wektune wis awan mau kok ya kayon kaprapal katiuping angin samirana Kiai Kirana Wangsit pindho kumbang nesepa matuning tawang medharno ngelmu kang sanyata candraning goro-goro goro-goro bumi gonjang langit tangising bumi kelawan langit tangising bumi ketiga dawa bleduk mangampak sasi kebarang tangising langit sedina udan kaping 7 lintang dedet-dedet si deming goro-goro Sangjang Guru Nyandak Tirta Kamandanu jumlegur ana ing para Andawa saknalika ngawontenaken para Andawa peringatan Isra lan Mi'raj sinambi kabeh Gusti kang murbaning jagat Mercapada marang kawula-kawulane kabeh tansah pinaringan rahmate katitik Gusti tansah paring udan ya paring terang alhamdulillah mangsane bubar wis terang mila tata-tata sideming goro-goro Sangjang Guru Nyandak Tirta Kamandanu clek ana ing Mercapada saknalika bisa tata titi tentrem ayem leng-leng ing Trias Pasiwakan Agung tapi mangkono sapa padha kandhane siji ceritane masyarakat para Andawa ya ana ing kukuban wewengkon para Andawa kang wis sinambi ini poro-poro tansah ngawontenaken pengajian Isra lan Mi'raj muga-muga kiwa tengene ana ing berat wewengkon kecamatan Wetan Wonosobo Jawa Tengah inaringan toto titi tantrem kangge mangkono kocapa kekenting Trias Pasiwakan Agung leng-lenging Kusmantaka muga-muga bisa tata titi lan tentrem lae-lae salat dilakoni ibadah padha dilakoni sanalika keluarga bisa tata lan titi tentrem mulih goro-goro kang tanpa sangat hormat marang apa kang prandhange dhewe muga-muga bisa andayani tata titi tentrem ayem-ayem wanita ayu tong gambar arum sang puspita gambar arum sang puspita oh
Aku tak ingin kita berpisah. Tapi tak mungkin kita di sini terus. Dalam doa apa? Air mataku menetes karena oleh keterocoan mau. Jika ada sumur di ladang, boleh kita numpang mandi ya Bu ya. Jika ada umur panjang, kita bisa berjumpa kembali. Hati pikiran aku ingin memeluk gunung, tapi apa daya, tangan aku tak sampai guys. Please maafkan aku. Walaupun jauh, akan selalu ingat panjenengan semua. Karena cinta tak harus memiliki guys. Nangis kan. Ya sudah, nanti kita beli bakso ya. Maksudnya bareng-bareng nih bayar dewi-dewi. Pun ngaten mawon niki sing donga ndak langsung nggih. Oke, go. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah minal khotoya Rabbi zidni ilman wa wafi'ni salihan amin ya Allah amin ya Allah amin ya Allah ya Rabbal alamin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan musakin ya Rabb kama yanbaghi li jalali wajhika wa sultan. Rabbana dzlamna wa tarhamna lana kunana minal khosirin berarti qurban rumah innaka antal wahhab. Allahumma barik lana fi rajab wa sya'ban wa ballighna ramadhana. Ya Allah, muga-muga sedanten masyarakat dulu wonten ing beran monggo temanipun panjenengan paring rahmat lan ridho, sedanten dipun paring jembar rezekinipun, panjang yuswanipun, kanthi berkah dzurriyyah putra wayahipun, pinjang menerus husnul khotimah ya Allah. Allahumma sa'ad wal amwalina wa tarzuqna Allahumma nikmatika wa tamliku sallallahu alaihi wasallam wa tamahhalakta wa royakta wa amaita tus ajmain birahmati ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar birahmatika ya aziz ya ghaffar wa sallallahu rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya kana udah. Suratul ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Maka dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.